Terus nomor telu Janur Malik. Janur Malik. Janur Malik. Ya, utuh ya, utuh. Ya, utuh wis. Disilati kira-kira 3 biji. Nggih. Kira-kira tok. Menisor nilise. Ya, sampai menduwur ya. Ora pemes kudu sing mantep tenan. Oh, nggih. Anyar. Harusnya anyar. Harus sih. Kayaknya juga enak. Yo ini. Kemana tuh? Janur Malik. Apa kok ngono? Mulak walike ngono. Oke. Diruh boleh ganteng iki ngono jeroane ya kudu ganteng. Nek ayu maksudnya itu ora wani. Tutupan aja, kok tikusnya waktu ya? Tutupannya kok tikusnya waktu? Cuma menisar ya. Nggih. Diwalik menurut tadi Janur Malik balik dhuwur Ini sampai anu ya, sampai dhuwur dua. dhuwur. Wis pokoke sing gede ya ngono. Aja ndak remen. Aja cilik remen. Oh, mboten jalan perlu Ya wani karo ngono. Jadi godhong-godhong. Mbah, mari. Tengah. Tengah iso. Jadi jumbai Wis enggak anu ya, bukan anu ya. Enggak. Ini diwalik, pucuke dhuwur. Milate enggak. Oh, nggih. Milate munggah. Jangan Google. Kabeh. Mboten sampai tugel nggih. Kan. Balik mana? Obat nisor. Ya iki disuwek. Ya kata anu diwalik. Ketemu judulnya. Jadi akeh anu iki maknane. Oh, ngeten. Nah, Oh, nggih. ya wis kabeh. Kudu malih.
Pengenane sampean baca keris tok ya. Mboten kula tasih anu kula niku jenang, Pak. Kali Saya waktu ngerawang di ayah, oh nggih. saya beli keris tuh, Nopo? dari kerisan. Oh, sing iki. Ayo, Nah, keris. Nggih, niku keris. keris tuh, kan. Oke. Niki kurang sae niki anune. Iya, kok makanya kok butuh latihan. Nggih. Kok si pisan. Latihan terus niki kula. Kan Makanya, nek wonten anu kula nedhi jatune mawon. Nek wonten no. iki ayo tulah niku. Nama-nama. Udah tuku meneh. Nggih. Terus Nama belajar sing dadi digowo. dipetung niki nggih. Enggak, sing kok tak praktekno tak kok gawe nek kene iso baru nyandak kan manuk nang anu. Oh. Ngeten nggih, Pak. Katanya mek ngono tok, tapi katanya dadine kan. Nah, iki lek masang. Iki mancep gini. Niki macet ngeten. Nah, Ngeten nggih. Iya, iki tempo mek kene. Si pikir kono. Oh, guys. Oh, dhuwur kok strapless. Oh, Iki niki macet tepok kene, iki macet tepok kene. nggih. Kene tembok kene. Kene di Step one. fresh. Dadine. Niki ngeten. Ya. Oh, nggih. Ko. Terus iki mang pedangan iki mang ya ngono kono mek kene. Ini. Oh, nggih.